Kenapa jenengan asing supet malih kok, Ewoh? Ora kok Ewoh. Ono Ewoh mantu iki lho tegese. Oh, mantu. Lah sinten sing asing mantu? Mbok yo sok to. Anake awake dhewe nek awake dhewe sok arep mantu anake dhewe. Sing gawe wedang sing godhog banyu kimpul. Yo. Aku orang manu tu, ya. Supaya rapet tu aku, ya. Seminggu pun je lora, ya. Sapa aku, Mega aku, ya. Allah, anggur aku nyebut jenama Mega kok, burido, aku. Oh ya, ya. Angker, anu, Mega aku ngadeg, kimpul bus, Allah. Mega wes entok ya, pol. Mega wes ngerusui, aja ngerusui genting. Patak sisan marah ngene kok ora ya rasa digelang-gelang ora trimo aku nek tengono kene iki lujeng enjing sayang oke pagi juga sayang lho pe mau metu ngendi e metu ngendi piye ah maksude jalure metu nglanggran apa metu ngendi kae kidul kono metu ngomai Mbok Desaras. Oh, ndelingo ya. Iya. Yeah. Oh. Nek arep piye nek apa? Nek arep lewat ngene jenengan nganu e. Apa banjir e? Oh, iya bener. Iya. Ora masalah. Banjir. Takon ngungsi ning nggon naku ngono nggak maksudku. Adoh timen. Adoh timen ngungsi wae. Wis aman kok banjir wis. Wis apa jenenge wis ora. Ora mengandung banjir men. Iya. Aku wong ora ngerti prihatin ki yo menungsa siji. Kene banjir dutring-tringan ngusungi barang ki telepon ku halo halo kowe banjir wong banjir kendangku sungono yo. Tak kira nek nggone kono yo kena banjir kok. Jebelna kan. Jebulna gur kon kendange. Lah gawe story ki yo pilabara ndongake nderek bela sungkawa apa melu prihatin mergo kebanjiran. Lah sing penting kendangku tok nggake wis alhamdulillah matur nuwun lah. Pantes kok kendangku arep dicolong. Lha aku kewe mung jilian. Jiliane sapa? Jilian. Golek jilian kae. Oh iya. Ki emang ana maca iki lho aku ki kesel gambleh wae. Jaluk tulung sing apik. Hah? Jaluk tulung sing apik. Dek kula anu pun Kakang jaluk tulung iki supaya diwaca. Si, mau kan ora dek kok mau. Sayangnya wacananya. Man yang jauh baper, man baper. Iki my time. Oh ya, iki waktuku, rado. Gak ya, mau duki pinten, sama jokang? Mau anu limo. Anu loro, loro sama pitu. Mau dengan loro sama pitu. Iya, papat mi. Ya papa, saya ke limo. Iya, nomor lima, 464. 464. 464. Ku nek diwalik mantap mantap. 464 kan. Selanjutnya 346. 346 346. Iya. Selanjutnya 440. 440. Selanjutnya 261. 261. Selanjutnya 491. 491. Selanjutnya nembang sik. Oh iya. Ana pamundutan apa? Ngenteni. Ngenteni. Saking Om Tato Pakusadewa wau sampun TF, Mas. Rekeningku. Rekeningku lho. Oh iya ora apa-apa. Nggih ngeten iki nggih, Mas Dani ku sering julit tok niku. Julit piye? Aku iso ngopo lho padok kira. Napa, Pak? Ora dumrek. Iketmu iki benakno kowe. Kowe ora patut nganggo iket nyincing ngono kowe. Kaya MC. Langsung kemawon nggih, Mas. Wah, aku seneng nek dibawani kok. Oh. Nggih. Arep ngenyang. Bisa suwe ya. Angentane iki pelok Mas ora slendro, Mas. Yeah.
aku sing salting malah mas ketu kamu asli itu lah Allah yang dipikir kok meng wong semanu tunggu seliramu sapa sing Pak Tani? Jenengan niku, Pak. Nanti. Le rawuh nanti. Aku le teko nanti. KUA. Eh? Jocan aku mana ki arep daftar satpam KUA to? Iya, aku arep dadi cleaning service. Oh iya. Anek, lah penghulune kae, nek penghulune kae kok sakniki kaken iki ini demiki dengan mas kawin emas 10 kg. Emas 10 kg kuwi ora ambruk. Iya. Jembe sok ndek ngengrengan apa nek apa jenenge nek ewo iya anu ora arep nganggo campur sari kok ya terus man kok kowe mengarep tak kon dadi tukang gawe wedang ning mburi lho iya tukang kowe tukang godhog banyu iya ya heeh pokoke sing rewang ki kanca-kancan sor laras kabeh oh iya napa jenengan asing supit malih kok ewo ora kok ewo ono ewo mantu ki lho tegese. Oh, mantu. Lah sinten sing asing mantu? Mbok yo sok to. Anake awake dhewe nek awake dhewe sok arep mantu anake dhewe. Sing gawe wedang sing godhog banyu kimpul. Ya. Sing dadi gedhong Mas Ulis. Awong gagah-gagah trimo kon iris-iris. Ayo ora apa-apa. Sing tunggu leh-leh. Pak Ipung, boja. Wes oke pokoke. Iya. Tukangnya parkir Pak Dikarsi, boja. Terus sing uyon-uyon, sing uyon-uyon ki Mas Harmadi, sing nyiter Pak Warisa, ya terus umarang gonone Bu Tarni, boja. Karo Mbak Anggi, ya. Ya. Tangis kang kebak datangan ber Domas melotrok jari Mas Juang Domas. Aja Domas. Domas sing meneng-meneng bae. Cucuk lampah aku iku. Jogetane jogetan biluk anu togok. Nek kowe sing. Ya. Mbok kowe wingi nang wedo martani ngrasani apa kok mencret. Ya Rabbi Amin. Amin nek meng lair tok ora kanggo sing batine. Kok jar ora. Wirang to. Aja sing. Si anu oh, kermis nana. Si. Marake adem. Yes. Terus nek adem ki karepe kepiye? Ya nek adem ki ya njer kegemi. Wo.
Ojo lah, ojo neng kene. Yo. Aku ngenteni takamu. Wacana kok tunggen wis ana. Tunggen Pak. Iketmu nyinting ora wangun kowe nganggo iku ngono. Kekno aku wae, aku wae. Oh. Ya. Angka selanjutnya nggih menika 106. Mangga asik tok. 456. Wis do mulih wis do ngantuk kok ya. Yo ora masalah. 415. 231. Malah kaya napa lho. Kacane entekno sisan. 366. 366. Kowe iki maca notasi kok ya padha karo saya. Kok ya malah diingan. Kowe nggo notasi apik banget. Yo nek. Kowe maca Dorpres to ya. Heeh. Ora apa-apa, kuwi notasi kok. 225. Dasare nyeleneh kabeh. Kowe dadi liwong kowe nggo. Yo nek. 519. Lah dalan. Kok dar ora. Songone ora ono. Songone papat tambah 5. Songone mung enak saran tok. 3. Iya. Nah, iki angka terakhir iki, Mas. Apa pira? 556. Kacaluk ca. Yo, kayak langsung 556 pas karo. Yo, tredang tredang. Yo. Tredang tredang kaitan. Yo. Oke, yo.
klocek-klocek nanti. Ayo keprake beda larasan. Sing siji larasan loro, siji larasan telu, tak tutuk bareng. Tok-tok-tok-tok-tok. Eh, piye jalan saras. Ayo jangan, ayo. Sing kawuh kan akeh ora ana kabeh. Oh iya. Ulah kuwi nang nguri. Wis. Kledang. Yo. Mas Kimpel teka. Ora tunggal kaya bapakne asli. Nggih, sampun katon, matur suwun. Oke, okay, sik aja linggo sik. Lah pripun? Pak Bagae iki loro iki wacanen ya ta? Iya ta. Lah kuwi ya. So. Waca kuwi sik. Kreatif, Pak. Niki dos door prize spesial ngoten nggih durene wau. Hadiah utama. Hadiah utama. 467. 467. Hore. 467. Naku genti, naku genti. Ten boten. 308. Tiga kosong delapan. Nonton? Enggak namu, namu. Namu ganti. 565. Asoy. Kuseng tak tunggu. Ngelaku ini. Nje. Ini hadiah utama. So. 353. Kalau kita mau aja pete ngoten Paulis. Enten mboten ingkang dipun sebat menika lawu, mugi-mugi wonten sedaya. Nggih nek mboten enten nggih diparingi kula nggih kula purana. Oh iya. Kok nek entuk awake dhewe entuk sepeda, kok boncengan wong loro. Ya, terus nanti kamu kan bocengin aku gitu kan. Mm-mm. Terus kamu nanti tak jelungupkan ke dalam kali gitu. Oh iya, enggak ya, apa-apa. Kan itu romantis banget. Oh enggak apa-apa. Sepedanya aja yang dijelungupin aku kan loncat. Sadle. Ngawur ora. Nggih, sampun, Mas. Sampun. Ya, engko dilanjut nang omah. Ya. Le ngopo? Le ngopo-ngopo iki lho. Wah iya. Heeh. Udah kasur dong kamu melacak. Ya ora apa-apa. Kamarku sing lor isih anu, isih urung asat. Iya.